nggawa kanca loro ora ana sing tanja. Wong sing diloni ora eling kok udur kasih siji. Wong loro ompong kabeh kok rapur. Anjur kepripun kula kenapa? Menawi panjenengan atur kula, panjenengan kudu saya wedi lho. Sebab apa? Gatotkaca pun ketok yung-yung. Niki mangke angger Gatotkaca pun ngamuk. Ampun kepengin di nyawa malih sampean. Tenan niku angger pun ngamuk. Aku ora wedi kok. Wah. Wis ngaso kan. Medhura cokot ku. Kene apa teng glebuk get-geti wong turu jebul Gatotkaca paman Sencaki kerengan karo jaran kepang. Dimas nek pancen wedi mundur paman Sencaki nek ate mundur Kangyo kowe iki ngrusuhi wae tok. Kene kakek ndek kewajiban mak. Kedu nguyuhi kowe kaya. Kok ngono. Suya-suya. Kapak ora kowe. Banyu apa iki? Katriku mulung mangrempaing wadya. Magire runanggono Koko Prabu kula yayi panjenengan prati lenggah mangke kula tandangane dhewe. Teko mangkono kocapo kusumaning ayu ngasta pusaka nanging dudu sifat wasiat. Pusaka iku rikala semono paringipun Sang Pandya Bathari Durga agemira kasemekan. Nanging upami dipun suwun sawape bisa pinangka dadi pikuwat lan nyata bisa andayani. Dupi wis den jawab. Saknalika pusaka den umbulaken kasemekan kasebat kaya kadiping angin nempuh Raden Gatotkaca Antarja Raden Setyaki Kuntal pindha kajunjung angin dawah wonten ngalun-alun kraton Ngamarta.
Wanudya utama anggambar aruming kusuma ngaruming kusuma yatal mawur madu bronto aduh matur sewu nuwun sang Jaya Dewi Sam saged ngintasi damel anyirnaken Gatotkaca Antarja tuwin sencaki menika wae. Kula nuwun inggih Koko Prabu samenika ngaten kemawon. Koko Prabu kula aturi ndawaken dhateng Wadyabala supados merpekana Koko Prabu anggenipun lenggah wonten pakuwon Kurmanggala. Kula cekap kalian Kang Abdi Togog madosi Janaka ingin menika kegiatan pun Nyai. Namung togokan bilung menika menapa? Mboten Koko Prabu kula gadah kelangenan ingin kenging kula nggih piandel wonten margi. Oh iya ngaten. Pun Kakang nyuwun pamit kebareng. Ngatur para Wadyabala merpeki Kang Raka wonten Kurmanggala. Ngatos-atos Koko Prabu. Saking puncang wukir saking puncang wukir anut ilining tirta sumusuping wanawasa sing mandaka dun wonten paring pangandika adawu. Aku njaluk tulung karo kowe ya. Lakuku tutna. Mengko samangsa-mangsa ana Prabu Togog ngatur apa wae marang kowe yen pancaku nemu peteng belanana. Oh, ngestuaken dawuh. Kepareng kula saking katepian ngawatahi tindahipun Sang Kusuma Dewi ya sing andaka.
Sritina ning pamiyat busana maneka warna renggeng kencana bro bandira layu kumite sinrang pondher sing maruta sirna kumaraning wiyat mangkian kumlebeting dwaja surusu brasta kayu kaprapal ron mawuran jraing bumi ron mawur katyuping angin kukira paraso ngendanging kruwung kang nglayang angapa teba tebaning satu wonten madyaning wana natkasmana kawistara peteng dedet laliweran prandene Sang Kusuma Dewi hamung den tutwuri pana kaon kalih Kilurah Togog lan Bilung urut mergi tansah nglipur marang Bendara murih mendho ing penggaling nggih sujang ngancam sirnanipun Raden Janaka nrajang tepasing wana griting ancala lepas dadi menggawu kirsengkan sengan bambing kaper lemah miring nrajang sila kang mangapit mergi kang sempit dupi tumengking puncang Dandaka kalamunta dinulu Surya datan kaeksi mracik nani yen Torina gumanti wengi sumurping Surya wonten ing Bantala abyur kumedhaping Kartika ing Awiyat murwani kutu-kutu Walangatoga samya munya wonten telenging Garumbul dumunung wonten salebeting jurang curem maneka warna swarane tindak kira Sang Kusuma Dewi tanpa cecala obor mulat ing gegana ketingal peteng awit Surya katutup hima kang angen danu kumlaping lidah lan tatit kang pinangka dedamaring saksana setindak nulis jangkah mang genti kang winurusita kocapa kang pinangka sinambeting cinarita natkala semanten kang dumunung wonten ing pertapan Kendari Sada Sang Tapa Begananuman kang rika semana manggiran Narendra kang tumliri nobong penggalira murih karnan tiyasara Sang Kusuma wonten ing madyaning pendhapa inggih punika rikala timur Raden Wijakangka dupi jumeneng Narendra jejuluk Prabu Puntadewa gandeng pinuju nedeng-nedeng nandhang priatos Kusuma kekalih saminggah wonten pendhapa pertapan sigra den adepaken marang Sang Wersi
pandita kang wis limpat ngirangun sanging samudon Cinarta punika ingkang sumja kacandra adeging pertapan Kendali Sada yen to katitik saka kawontenan datan sepintena perandini gedhe perbawani Kalamuta dalu ketingal genyong langut yen rena ngaton genro sepi mengkeraken arga ing langkung inggil pegunungan kanggo samya rinumat tinaleman tanem tuwuh ing maneka warna kubis buncis sledi kentang jagung cantel kacang sak piturute yen to pinuju pepanenan rame para kawula kiwa tenganing pertapan dasar pategalan kang langkung wiyar tuwing tanen tuwuh ingkang ketingal ngrembaka tirta milet kang tanpa kendhat saking pucang dandaka saengga dumugi wonten peperenging gunung sinung mergi ingkang ketingal anglangut minggok ing marga yen to sinawang wanci ketiga kaya naga lumaku tepining margi kang pinan pager watu tinata api
Saka prigeling para kawula kang sami wamung tetanen. Saka majuning para kawula kang sumondhok wonten ngriku. Tansah dadi pengalembananing para narapraja. Dukut sewu tanpa kang maneka warna ingkang dungu wonten peparing arga pari-pari gogo yen wanci bancuk temungkul jenar sumringah kasrutaniwan pratangga pati aneng semekening pandulu kasiring samirana kaya ombak ing jala nidi. Kocapa inggih Rasmana katon lenggah kasibo abdi cantrik kang dat Sudarsana ingkang persasatan kena pisah saben ari amresani edining taman sesekaran kang maneka warna dereng ngantos watawis dangu paring pangandika Sang Resi Mayangkara marang kang abdi cantrik Kartiraga bilih wenten tamu ingkang rawuh gubung genya ngacarani wis lenggah satata nggih punika Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa saha Dewi Waradurpati ya Raden Wijakangka kang naka semanten pepanggihan Sang Resi Mayangkara kaya ngapa kageting penggalih prisa maninging Sinuwanata Ngamarta kang katon suntret ing pasuryanipun arsa rukmeng daya kepareng pangudas paring kalbu cantrik kula penemban Gustimu Ngamarta rawuh gawe kageting atiku adalah lajeng kula aturi atur pambagya dumateng Gusti kula ya leremno kabeh para cantrik kang padha temandang gawe Pandita Kinarwangsit Pindha kondang Nasepa madu sarining tawang
kuliring kasarjanan katon wening telenging kalbu risang moyakti sawusnya sumeti mungging pacrabaan dan wani ngali wijiling sasongko saking ardaning ngerti karnaning tias alon karnaning tias alon ngandika bawana langgeng sinunggi tatana redup Gusti kula sinuwun kados tinotok brajorengih dadanipun kang abdi sasampun lenggah kanthi prayogi sampun sumeni ing penggalih kula kang abdi ngaturaken pambagya pranakrama rawuhipun Gusti Kranata Ngamarta saha Gusti kula Wara Durpati. Tak tampa tangan loro ngendikane Kakang Anoman. Nampa pangestumu kaya ora siji apa. Lakuku marang tetimbangku Yayi Durpati. Iya nampa pangendikane Kakang Anoman. Tulus raharja tekaku ana ing pertapan Kendali Sada syukur binagi sewu sungkem pabekti kula konjuk Gusti iya cantrik tak trima iya cantrik wis tak tampa aduh muga panjang umur sajege aku urung tau matur karo ratu dina iki aku iso imbal gunem karo Gustiku Ratu Ngamarta. Aduh kaya ngapa iso imbal gunem karo Gustiku Kusuma Dewi Wara Durpati. Kejawi saking menika ing ajeng sampun kula aturaken
raos sing manah kula kados tinata Brajarungi mangertos rawuhipun Gusti kula kekalih ketingalipun beneh kelawan adat menapa ingin minangka kagem dukita ing penggalih sawise Kakang Anoman tinarbuka aku semja ngaturake purwa madyawusana yen ana luputku ketlangsung tembung kang tanpa jinarak ora bisa amranani penggali Kakang Anoman semono purwakane ingsun lan adhiku Werkudara Janaka munggah kayangan nanging saka mercapada tekan kayangan iku ora padha ngendikan apa ta wigatine Janaka Werkudara ya ora ngungkap apa kang dikersake semono gua tekaing doto aku mangerti jebul adiku sekloron kang bakti gayuh kekuatan kang aran Wahyu Gada inten jaman semono ingsun nyuwun wedaring pangandika apa ta tegese pusaka Jamus Klimasada nanging Wahyu Gada inten kanggo perebutan antarane Janaka lan Werkudara ana mercapada malah kawuhan Kaka Prabu Duryudana darbi panuwun kang kaya mengkono mau loro kabeh ora bisa oleh gawe ingsun yo semono uga yen Puntadewa bakal nyuwun werdining pusaka Jamus Kalimasada aja mung dhewe tak jaluk karo tetimbamu Sinini Wara Durpati yen sekarone wis manunggal tekad lan padha sing digebeng sing digayuh mengko bakal tak paringi prisa ning kudu nganggo srana mantep madhep lan marep ingin kaya mengkono Puntadewa besok yen jeneng kita sowan nglakonana suci lair terusing batin banjur kang angka loro mula ingsun gumregah duwe penemu kudu Kakang Anoman sing gawe padhang merga rikala jaman ingsun gayuh katentreming negara kang aran Wayu Puspita Cempaka Mulya Pandhawa kabeh padha nggayuh nanging nyatane adiku Janaka ya ora oleh gawe kabeh Pandhawa ya ora oleh gawe ingsun nampa dukane Kanjeng Ibu mawarna-warna dukane ingsun banjur jengkar saka ing kraton trima mati yen ora bisa nggayuh Wahyu Cempaka Mulya banjur ingsun jengkar ing pangajab bakal sumusul Rama Pandhu Dewanata golek merganing pati ora ngira yen ketelangsu tekan pertapan Kendali Sada kengetan apa ora ih kengetan Kakang Anoman ngendika sedaya penuwun menika saged dipun suwun dene keterima lan boten gumantung kabejan banjur ana ing kene Kakang Anoman bareng kelawan ingsun nuwun marang Jawata monggo Gusti kula dherekaken kula ngagat ngangge gadahan kula panjenengan kula ngagem kagunganipun awit kapitadosan menika yen ento dipun teliti sedaya menika pun sami kemawon namung lampahipun ingkang beneh panembah panjenengan menika yen to dipun teliti boten badhe wonten ingkang geseh kalian panembah kula Kakang Anoman rak ngendika ngono malah kesupen banjur ingsun lan Kakang Anoman bareng nuwun usana ana Jumlaka Jumantara Wahyu Kembang Cempaka Mulya
wujude kembang iku cahyane seta sing kuat nampa ratu sing kagungan ludira seta kuwi cerita Kakang Anoman kaya mengkono ngadepake wahyu cangkoke ya seta minangka kanggo sasmita yen sinuwun ngamarta kagungan ludira seta sing ngembani kethek ya putih ya apa ora lresi mongko kethek iku gambare kawula cilik upama ta digawe gambaran saka dhuwur tekan kawula cilik iku yen pancen gelem tumindak suci tak kira bakal tentrem negarane Kakang Anoman rak mengkono kok eling temen to iki wong aku wis sing cerita lali kok kono eling ih leres lah ing wektu iki ingsun wis bareng kawan diajeng para durpati saka kapercayanku marang Kakang Anoman kepiye to carane ingsun karo diajeng para durpati tumindak suci mengkono Kakang Anoman kepareng mujatur iya Kakang Anoman ngendika lampah suci menika estanipun boten kenging dipun damel gampil nglampahi suci menika kedah saged raga sukma menawi panjenengan dereng saged kula saged raga sukma menika pigunanipun yen badhe tuwe kadang ing tebih papanipun saged kanthi raga sukma wedal cekap dipun singkat namung kemawon sak samunipun sukma menika boten wonten raga ing semedi ampun duwah-owah awit yen dipun owahi adat ing sampun sukma boten saged wangsul puyen nglakoni suci nedi leres yen boten pitados kula aturi ngendika mangke kula wulang awit sing ingin nami raga sukma menika boten kenging gegabah kula saged ngatur piwucal mbok inggih badhe manggi dumateng Kang Rama Kang Eyang sampun suwargi saged yen boten saged mangke Kang Abdi Anoman pun dukani yen uger mantep madhep lan manteng ing panpun lha inggih mekaten yen pancen panjenengan saged tumindak raga sukma urip ingkang ana ing mercapada nglakoni mati sakjroning urip menika mangke mbok menawi saged nampi werdinipun Klimasada